kapan ana pepungkuran pikiran ora arikan rasamu. Aduh mati aku piye iki. Oh Bratasena. Anjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrik sekar kadung ngas gandhanyo maweh raras renaning driya Durna guruku. Bratasena kepiye? Tek aku ngadhep marang panjenengamu. Ya kuwi saka krenteking atine Bratasena kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu. Kosek Bratasena. Apa isih kurang anggonipun Bapa maringi ilmu marang kowe? Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana ing kene sok glogok banyu ngejun bebasane anggonku menehi ilmu marang Bratasena. Apa isih kurang ngger bocah bagus Bratasena? Bapa Durna apa lali? Bapa Durna nate ngandika, mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watese. Dawuh Rasuling Gusti ingkang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tekan pati, wiwit jabang nganti tekan crapang. Mula aja ngendhoni marang tekadku Bapa Durna. Ya, yen pancen kaya mangkono, apa ilmu sing ndak kepinginake Wicasena? Kaya sing mbok janjekake marang Bratasena triari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Bratasena kepingin nggayuh ilmu utawa kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Bapa Durna. Kagyat risang kapirangu Ari nangkul kinempit kempit
dosang retnaning bawana iwa situ kang walang ati kawruh sangkan paraning dumadi Bratasena ya pancen kapara nyata ya jagat dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Bratasena kawruh kuwi pitukane abot lho Bratasena syarat saranane ora gampang ora mung bondo ning sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi korban ora peduli wis kadung madhep Kang Sarta mantep rasane Bratasena kabeh mau ana syarat-saranane syarat-saranane apa maragake kandhakna Durna guruku Bratasena piye jeneng sira Bratasena kudu bisa goleki kayu sing jenenge kayu gongsu suwing angin dene mapan ana ing alas Trik Basara utawa lengkeng Gunung Candramuka piye kowe saguh apa ora Bratasena piye apa jeneng sira Bratasena saguh mujuti syarat-saranane ya kuwi kayu gongsu suwing angin Bratasena mung pangestune Durna guruku kang dak sesuwun muga-muga sembodo ingkang sinedya Rahayu ingkang tinemu Basuki ingkang kaesti ya pangestunipun Bapak Gumraja kaya banyu seduda muga-muga bisa kasembatan apa sing dadi gegayuhanmu ngger Bocah Jentara Bratasena kandhanya Sekar Kehadung kembang menon esu hanung sing ayat-ayat kaki usum mengambar sumawur ing mesa jodho
banjur lakuning angin gugur agraning harga Guru Gurnita nyagiri-giri kocap kacarita nalika samana Aradyan Bratasena wis prapeng ana ing tepining wana Tribasara lan kaing gunung Candramuka sigra hamlintir gumbala hangunjal huswa hambekos kadya taksaka hanembur wisa alas gong gegerotan kebak gurda ting jenggelek pangingkayon sambung sumambung tepung ngamaro gunung sigra katrajang dening kridaning sang panenggak padha saknalika bumi horeg Goro Gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh ingkang jero tancepe padha pokah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote watu gilang kinarya onclang gugur agraning arga gumaruduk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh buron wana hambyar bubar mawut sarsaran gajah banteng singa barong warsa klawan kidang menjangan dalah iber-iberan otot kenceng ngarenceng wadana ambrabak netra andhek angatirah hanggeget waja Dyan Bratasena ngupadi baya pundi dununge kayugung susuwing angin alas Tribasara kinarya mbat-mbatan Raden Bratasena
ing kono wau Den Babati Wanatrik Basara kaliyan Raden Bratasena. Sang Bratasena datan nggraita. Raden Bratasena datan anggraita lamun sajroning alas ana wujute raseksa kalih ingkang lagya jejaga. Raseksa kekalih sajak kaliren pramila golek daging sak tampel, getih sak tetes kinarya nyambung ingkang dados gesangipun. Solahe raseksa kekalih kang lagya pados pangan yen Cinandra kadya lintang panjerina.
Sroma wahyut sang raseksa pura rupa mangasas kati pangsampal kaprapal selo kapalasan sabto lumah yumangungsi kagyat kakudo kang jongko bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Adikku Yayi Rukmakala. Ana dawuhmu apa Kakang Rukmuka? Pranyata dewa isih adil karo umate Yodi. Kok Kakang Rukmuka kandha kaya mangkono nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa Kakang? Buktine wis cetha. Nalikane ana ing Alastrik Basara kene wis babar pisan ora ana panganan, ya kuwi wujude kidang kang sarta menjangan. Dewa lah kok malah kirim pangan wujude menungsa, Yayi. Yo yen pancen kaya mangkono, ayo enggal ditakoni sapa jenenge lan saka ngendi asale. Aku selak ora kuat ngempet luwe, Kang. Ya sabar luwih dhisik. He menungsa, yen nitik saka busanamu kowe kuwi satriya. Yen pancen satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh-wani mlebu ana ing alas iki? Apa kowe ora ngerti yen kene kuwi alas pengalapan sapa wani mlebu metu mung baliaran? Wah. Edan. Suarane gumleger kaya gempa bumi ya. Bah, suarane wis marem, Mentah daginge kaya ngopo ya, Kang? yen bocah iki kelakon dadi panganane awake dhewe, aku request teponge ya, Kang. Aku ngenge ana pupune, Kang. Kowe kok milih pupu sebab apa? Wis dadi pakulinanku kok, Kang. Aku yen arep nyerang wong sing tak serang pupune sik, Kang. Wong edan malah tekan ngendi-ngendi. Satriya Jodipati Bratasena kekasihku. Bratasena ya Bimasena edan-edanan. Bali takon ana buta loro sak kembaran sapa jenengmu? Aku Kang Baureksa alas kene jenengku Rukmuka. Aku Rukmakala, Gus. Lah banjur kowe manggon ning kene? Aku mituhu dawuh guruku. Goleki wujute kayu gung susuing angin. Yen kowe ngaku kowe sing Baureksa alas kene coba duduhno. Ngendi wujute kayu gung susuing angin? Wah, kuncung nganti gelung lagi weruh kandhamu iki aku. Kowe aja kumbi. Dawe guruku kayu gung susuing angin mapane ana kene. Ah, iya, lali aku, lali Bratasena.
Aku ngerti panggonane Kayugung. Susune sapa mau? Susuing angin. Susuh. Iya susuh. Kuwi manggone ning wadukku. Wadukmu ya. Carane njupuk. Carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku. Tegese kowe dadi pangananku. Kowe arep mangan aku. Panganen yen kowe arep mangan aku. Ning iling-ilingen kewan cacing kae yen kepidak mesti molet apa maneh jalma manungsa. Panganen Bratasena nek pengin tak bobok wetengmu dina iki. Ya. Alah, adewe dadi buta nek kalah galak to, Kang. Lah ya iki medeni tenan. Kowe bangga, Gus. Ya apa abamu bagus. Leno pangin lakon geget siung pengapit bialiaran gianjur cah biasmu.
iku saknyatane Kunjang seret winangun Wonten kono beri Renem temeni Renem tum dirangan Terasa kami larsi Angin sasi kenang Templok kepinjalan Suwi-suwi Manuju prana bakti Maka negeri rombak Sidra saya ledek Semantik ilang sipating raseksa tinemune jebul Indra lan Bayu Dewaku basaku katuru Hong ilahing sekaring buwana langgeng ya Bratasena wis ulung tampa ora liwat pangestuku tampanana tak gegem dadi jimat Bayu Dewaku sembahku katur ya wis ndak tampa Bratasena dene pangestuku tampanana tak pundi handayanana kasantosan tenang apa sebabe Indra lan Bayu mimba dadi buta ngalas kawruhanana kulup marmane ulun sakloron mimba dadi buta awit saka kena paukuman kelawan pukulun Bathara Guru satemah dadi buta ingkang mapan ana ing alas kene dadi penyebabe kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ndak jlentrehke ana kene ingkang wigati aku ngaturake panuwun marang jeneng kita Bratasena kang wis ngluwari panandang ulun iya ulun bakal takon luwih dhisik kenang apa kok jeneng kita kraya-raya mapan ana anastrik Basara kene Bratasena aku mundi dawuh Durna guruku goleki kayu gungsu suwing angin kinarya syarat sarana wedaring kawruh sangkan paraning dumadi ilmu kasampurnaning urip ya jagat ya dewa ya Bathara Bratasena piye sumurupa kayu gungsu suwing angin kuwi mboyak ana krana kuwi mung pasemon lire kepriye jarwane mangkene kayu kuwi kayun kuwi tegese karep dene susuing angin kuwi napas kang tegese urip cetane saben-saben wong kudu anduweni karep kang gedhe nanging aja wegah ambudidaya Bratasena Sino karata mretaratan tutantuning utama titi tetep dadi pangubaning madya tentreming ati kinarya tandha tarima kasih krana kita wis kuwagang ngluwari panandang ulun kita bakal ndak paringi wujute piyandel ya kuwi sesupe duwi Indra mani ing marih kang daya kekuwatane Bratasena bisa ambyur ana sajroning samudra lamun jeneng kita Bratasena ambyur sajroning segara utawa samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe duwi Indra mani ing marih iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana banyu ngaturake panuwun ingkang tanpa upama ulun uga bakal paring piyandel Bratasena wujute sandangan marang Bratasena ingkang aran Gelung Winangun Minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur mburi kang tegese kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah lan sekabehane laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru
salokane margane weruh sarana takon margane bisa sarana tetiru cekak cukupe gelung minangkara iki dadiya tandha manunggaling Gusti kang murbeng dumadi marang jeneng kita Angger Bratasena ngaturake panuwun marang Bayu Dewaku reh ne sak mengko tak wawas wis paripurna mara diagi remna kang dadi paningalmu weningna panca indriyamu kinarya panjinge sesupe duwi indramani ing marih sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan jeneng kita Bratasena tumulinggal baliya ana gurumu Pendhita Durna semono uga aku Bratasena ulun uga bakal bali mring kayangan ngestokake dawuh Indra lan Bayu Dewaku barengi sintrang samirana muga-muga bisa anyembuh jantraning Bratasena satemah kasembadan apa kang dadi gegayuhane Bratasena Sintrang samirana kecerewane tapi kan turu ing barang pinutong ing anak amatae Sintrang samirana kecerewane tapi kan turu ing barang Dik Patih cahe jek urip ye cahe jek urip Bratasena isih meger-meger malah sak rampunge mulih tekan candramuka cahyane sumunar saiki mbuh ora idep nek ora iso mateni Bratasena wae bakal dilereni tekan rombongan Ngastina piye neh iki Lenga patra